rabbil alamin. Wilujeng dalu Mbak Elisa. Wilujeng dalu ngaturaken sugeng macange. Alhamdulillah. Nggih bengi iki. Alhamdulillah. Nggih bengi iki saged pepanggihan wonten Ponorogo malih. Injih remen sanget sampun kapang sanget. Lah nggih. Kalih nggih kalih. Remen sanget sampun kapang sanget. Injih senang sekali. Ya. Sudah rindu kalih panjenengan, kalih kanca-kanca. Sedaya lan sedaya masyarakat. Warga ingkang maklempuk wonten mriki Sukorejo. Sukorejo. Sukorejo dalemipun Pak Sukemi. Iki dukuh gadel. Gadel. Kuwi udah regetan untu kan. Kuwi jorok men. Apa? Gadel. Denger kan Pak. Gadel. Apa? Oh gadel. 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 Oh lah ya baru ini kok tahu gadel. Sing ngangeni iki pancen ya logate kuwi kok. Ya pangapunten kadang dengere apa mlebute apa metune nggon keprucut. Itu ya beda Pak itu. Kayaknya kayak udah tahu tapi ternyata beda. Nggih, kula remen sanget lan ngaturaken wonten kathah lepetan, kelepetan kula. Kelepatan kula. Kelepetan kula. Lepetan dosa piye to? Nggih. Maksudnya ini masih dalam rangka Sugeng Riyadi kan. Ya, Hari Raya Idul Fitri 1446 Hijriah. Kula ngaturaken mohon maaf minal aidin wal faizin. Minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir Dan batin. Nyuwun pangapunten ingkang kathah nyuwun agunging samudera. Pangat sami menawi kathah lepat lan ketal ketul atur kula. Kok nganggo ketal katul barang? Kesalahan koto-koto. Kata-kata. Niku nyuwun pangapunten ingkang kathah nggih. Nggih, ingkang baku menika saged makempal sedaya dan sudah melewati ibadah Ramadan menika menjadi sebuah pelajaran yang berharga. Kembali ke suci, kembali ke fitri, saling memaafkan di Hari Raya Idul Fitri ini. Bisa berkumpul bersama keluarga. Apa meneh bonuse nek sida rabi. Bonuse nek sida rabi. Ngene iki ya Pak ada acara untuk unduh mantu menika bunga tanpa upama. Pokoke kahanane bahagia banget Mbak Lisa, bahagia banget. Dasare pas durung mlumpuk, dasare bar di datar ana jroning kamah candra di muka paribasane sesasi muput. Poso ngempet kanapsan ngempet gawa nafsu. Ngempet. Pasan udah menang. Lah iya. Gol. Kanca-kanca pengrawat iki alhamdulillah tahun 2020 iki kabeh poso kabeh nutuk. Oh tenane lah. Ora ana sing mokel. Iya, alhamdulillah. Ora ana sing mokel. Masa? Iya. Biasane yo ndi udune njaluk. Ora poso, lah kula ora mokel. Ora polos menawa. Ya poso to, ora poso ya. Nek tak poso kan. Nggih. Nggih kenane. Kenane. Poso bedong. Nggih. Derek ngaturaken panglipur menika kathah pinanganten kekalih. Iki panjenenganipun Bapak Sukemi dan Ibu Marijam, Mbak Elisa. Iki ngunduh mantu. Mantene kakung panjenenganipun kataku Mas Muhammad Anwar Bahrudin. Mas Anwar Bahrudin dan Mbak Rida Dewi. Mas Anwar kantuk Mbak Rida. Mbak Rida. Muga-muga langgeng anggenipun bebrayan. Langgeng. Nek iso siji sak lawase. Siji sak lawase. Aja ngasih pegatan. Aja ngasih pegatan. Ya. Kalau Pak Gurit itu
sebagai dalang juga satu sak lawase. Ya siji selawase. Oh, nek misale dikancani sinden-sinden bintang tamu ayu nek sak Jakarta gitu juga enggak tergodo-godo kan. Piye? Ditemeni sinden cacah sing. Nek ditemeni ngene iki ya ora apa-apa to, ditemeni ngene iki. Enggak apa-apa. Ora apa-apa. Enggak tergoda kan. Ora tergoda. Tetep bojone sing paling ayu dhewe kan. Tetep bojone siji. Tenan lho di streaming lho, Pak. Iya. Ora WA to. Ora. Kok WA sinden. Ora. Oh ya. Karang yo dhewe-dhewe. Heeh, wis di streaming kok piye to. Ya mereka ngaturaken panglipur banyak yang kasih request. Ada salam tadi dari Pak Eko Bilowo, Suruh Kuben. Pepunden yang ada di Bekasi, Jakarta. Ya, tadi minta streaming. Ya. Boyolali ada Pak Dani minta Melati Dinonce, ada EFC Pak Prastoto di Wonogiri, tadi minta Podang Kuning. Nggih, request saged. Wis pokoke akeh Pun banget. kirim mawon via chat napa-napa. Akeh banget. Iya. Menika Ya, pun ditanjake. Dipinangkani dawuh saking pepunden sing lumantar namala. Para coba ngaturke apa kunjuk pepunden sing mirsani ana dalem lewat streaming juga bisa Mbak Elisa. Nggih, saya makasih Melati Rinonce dulu ya. Wah, Melati Rinonce. Untuk pinangan tenke kali. Ya, buat teman-teman sekalian. Ya. Melati Rinonce. Ya. Ya, Pak, tanjake Mbak Elisa. Terus Papuntane fantastika suarane panggah bagus. Panggah itu apa? Panggah ki tetep. Oh tak kira cowok. Panggah kok cowok. Ya. Temanku namanya Panggah soalnya. Oh panggah. Ya.
apa dobel? Dobel to. Oh, Dobel ora dobel. Ya lanjut. iki pasanganku Yo. Nggih. Wah. Mbak Elisa, iki pikantuk salam saka dulurku wedhus sing Lenggaro Jakarta juga. Oh, sinten? Panjenenganipun Mas Hartono. Pak Hartono. Mas Hartono. Yang menggah di Dan, Jakarta. mm. Salam-salamipun. Ya. Ada lagi? Enggak ada. Oh. Tak kira dawa banget sah. Wis dewas tak tunggu. Mas salam kagem Mbak Elisa, ugi Oke. kadang-kadang pengrawit Madya Laras. Madya Laras. Ya. Seneng aku. Aku nek nyanyi melatih nonceng gini sing tak bayangke apa ngerti apa? Apa? Bayangnya apa? Sop. Eh? Sop bakso. Sop. Kayak nggak mantenan itu kan adanya bakso sop Iya. gitu kan. Sop. Nah ini kalau melatih nonce tuh pasti kepikirannya mantenan lah. Setelah arep nyiduk sop ini ndak. Setelah wortel entek, setelah kentang entek. Ya lanjut. Iki pasanganku mewahku. Aktif, aktif. Bangga
Ya, melati. Mbak Elisa yang tetap nyimak dari Jakarta. Dari Jakarta, ya. Bekasi ada Romo Eko. Nyuwun Sri Uning. Sri Uning nggih. Ya, diantar nggih. Yuk, Kemal Mustika. Mas Gareng, yuk beksa Mas Gareng. Judete corok garengan. Dangdutnya caping gunung Mas. Elisa Urkarus, ada Mas Gareng.
kripik gedang kripik telo sithik gedang maton ronto mengko disambung kono gara-gara ya nduk. Iya tak derek. Pelok barang nggih. Tak derek.